Sono wis tanggung yen iraku ana ngendi papan dununge wong kang obong dupa nganti sumundel ana ing antariksa. Ayo para kadang-kadangku digoleki wong kang obong dupa iki. Wah. Prihatin waspo kumicil tuhu dahatan pokaryo sangkanina bakan Gusti kelong rindu sasekarnya
ketulah sandang kalawan pangan iku bagian dipun wong melek sabar narimo mangkono singa barong tiga cacahipun ingkang sampun dipun asepi dupa kalian pawang saking Kimanungkur manunggal mugi-mugi kemawon angenipun panjenengan Bapa Sotik dalah Ibu Widya dalah Ade Fautavia Intan Kusuma kagungan kajat paringana slamet widodo kalis berbeda boten manghi halangan setunggal punapa-punapa singa barong tiga cacahipun sampun nyecep kuku sing dupa ananging tasih golek jalma